Para pamirsa, pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten saindenging Bantala Nuswantara. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula, mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karayon saking Gusti kang mrubeng dumadi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak seratanipun A.S. Yasman kanthi ira-irahan kalah. Mugi kemawon cariyos ingkang badhe kula waos menika saged dados panglipur manah panjenengan sami. Sumangga dipun pidhangetaken. Srengenge wis glewang mangulon, amping-amping ana sela-selaning ngrembuyunge godhong wit asem lan mauni saurute dalan gedhe Karangayu. Hawa panas ketiga ngerak wis ora sumelet maneh, kegawa semilire angin midit saka pesisir marina. Petugas taman nyemprotake banyu saka tangki mobil kanggo nyirami tetanduran pasren taman kota sing wis katon padha alum, wernane semu kuning kebak lebu. Sariman lambaran kertas koran ngluso ing ngisor kertek sing nyigar kampung Bulus Talan lan Lemah Gempol. Kertek kuwi sibuk banget tanpa kendhat kanggo liwat. Mobil, motor, sepeda ontel lan wong mlaku jalaran mapane pancen ana jalur utama Semarang Jakarta. Senajan ing dhuwur kendaraan liwat sasat ora ana pedote, nanging para pedunung ing ngisor kertek ora rumangsa keganggu, mbok menawa kupinge wis padha kandel. Sariman ora ijen ing kiwa tengen anggone ngloso ana sawetara gubuk sing digawe saka emplek-emplekan kardus lan cuwilan triplek. Senajan yen ngepasi ana garukan polisi Pamong Praja mesti diobrak-abrik lan ditundung lunga. Isih bejo yen mung dikon ngalih, sebab ana kalane uga dipikut banjur digelandang mlebu truk merga dianggep nerak aturan. Ewa semono wong-wong mau ora kapok, let sawetara dina gubuk-gubuk liar mau tukul maneh. Kuwi kesajar ya? Lanang pawakan krempeng, rambut awut-awutan, kausan kumel muwus karo nyampar sikile Sariman sing sembujung. Sariman kaget banjur gragapan tangi, lungguh karo ngucek-ngucek mripate sing isih krasa pedhes merga suwengi ora bisa turu. Lanang krempeng iku banjur mingkis lengene lan ngatonake tato gambar tengkorak sing disilang rencong. Sariman unjal ambekan landung banjur semaur groyok, "Mboten Mas, namung nunut ngaso badhe madosi adik kula ingkang sampun sawetawis wekdal nyambut damel wonten Semarang niki." "Yang apa dadak kok goleki? Ditelepon utawa di SMS rak bisa?" ujare karo nyel rokok. "Sedaya gawan kula saking dusun ical dicopet tiang klebet HP, mila mboten saged ngontak." "Yen kowe ketemu adikmu mung kok enggo tombo kangen apa ana perlu liya kuwi?" "Badhe tumut pados pendamelan Mas, nanging ijazah kula ugi katut kecopetan." "Ijazahmu asli apa palsu?" Pawongan mau njajari Sariman, "Urip kuwi kudu wani berjuang, wani kurban lan wani ngadepi kanyatan senajan rasane pahit. Kabeh pengalaman jroning mecaki panguripan iki kena nggo sinau milah sing becik lan sing ala. Senajan dadi gento, yen pancen nggo nyambung urip luwih ana ajine tinimbang dadi penggede nanging ijazahe palsu. Yen kaya ngono kuwi ora beda karo benggole gento, merga wis ngapusi rakyat." Sariman angkluh
ora rinoso luwih dlewer nelesi pipine sing krasa garing lan pliket durung kambon banyu. Sariman getuni nasibe, mula dheweke duwe krentek kepingin ngowahi uripe supaya asile kena kanggo ragat ngopeni simboke sing wis tuwa lan lara-laranen. Upama tetep buruh macul ana sawahe tanggane nglengkara uripe bisa cukup. Apa maneh sawah sailat tinggalane swargi bapakne wis kadol nggo ragat nambahake simboke sing mlebu metu rumah sakit. Kanthi sangu pangestune simboke lan dudah celingan saka oleh adol wedhus gaduhan duweke tanggane, Sariman sida budal nedya nyusul adine sing wis suwe bebodro ing kutha. Ijazah SMA-ne digawa kanggo piandel golek gawean. Yen ora bisa dadi pegawai kantoran, saora-orane bisa nglamar ing pabrik. Pangen-angene Sariman ing kutha mesti luwih akeh lapangan pakaryan tinimbang ing desa. Ing desa golek gawean saya angel, luwih-luwih akeh sawah sing wis dadi perumahan anyar. Padununge wong-wong neneka, kosok baline sing duwe lahan malah padha lunga golek panggonan anyar. Keporo ana sing melu transmigrasi. Pedunung anyar mau racake padha kandel duwite, omahe dipagri wesi rapet lan arang srawung karo tangga teparo. Mlebu komplek perumahan ora kena sembarangan sebab wis ana pengumuman ing pos penjagaan. Pengamen, pemulung dan pengemis dilarang masuk. Sariman legeg kelingan sesorahe Rama Tama nalika dheweke melu wisa syukur sawetara wektu kepungkur. Besok yen siramu wis mapan, omahmu aja dipagri wesi nanging pagrana pring. Ancase wong bebrayan kuwi kudu tulung tinulung, gelem andum tresna marang liyan, luwih-luwih marang wong sing seragat. Saiki Sariman keserakat kaya kere, tas rangsel saisine, klebu dompete, pakaian lan ijazah digondol maling nalika dheweke keturun ing bangku terminal. Sajroning kahanan keserakat kaya ngene iki, apa sekirane isih ana wong sing gelem tetulung kaya ngendikane Rama Tama? Ana apa kok nangis? Pitakone lanang kuru kuwi mbuyarake anggone nglamun. Sariman mung gedhek karo nglapi luh nganggo lengene. Ora perlu sedih, urip kuwi sing semangat. Iki jenenge pengalaman mecaki dalaning panguripan. Sesuk melu nyambut gawe aku wae kanggo nyambung uripmu. Wektune wis mrambat ngancik tabuh 8 bengi. Sabubare mangan bebarengan karo kanca-kanca sabedeng, pawongan pawakan krempeng mawa tato ing lengene mau nuli andum gawe jumbuh karo kabisane sing pinter ngamen ditugasi mubeng-mubeng ing kawasan Simpang 5, Tugu Muda lan toko swalayan. Sing bisane mung luru uwuh ngeker-eker laran wis tanggap nuli njupuk piranti wujud wesi sing pucuke melengkung lan karung plastik gedhe. Marang wanita umur udakara 40 taun, wedaan meru-meru lan dasteran tanpa kutang, lanang ngleyet mau muwus. Wis jame nyambut gawe, dadana sing ayu. Mengko mangkal ing ngarep kantor pos juar kono ya. Sendika dawuh, Bos. Wanita sing diundang gembrot mau agahan dandan nyandak gincu lan paes ing ngarep kaca pengilon burek. Piye, Mas? Tak ajari praktek po. Ujari gembrot karo nglirik Sariman sing ndomblong oleh nyawang dheweke dandan. Sariman gragapan, dheweke kecipuan nuli kluntrung-kluntrung ngalih.
dadane isih litir gumluduk sebab saumur-umur ya lagi kuwi weruh wanita wuda nglegena ing ngarepe. Sariman sing maune nom-noman lembah manah trapsila sregep lugu lan jujur mbasan wis digembleng dening galake panguripan salin saloga dadi wong brangasan lan mentalan. Sariman saiki beda karo Sariman sing sepisanan teka ing ngisor kertek merga bingung golek nggon turu kae. Ayo golek sasaran. Pangajake lanang krempeng iku karo ngeslah sepeda motore. Sariman terus nyemplo ing boncengan tanpa komentar. Tekan perenge banjir kanal dheweke nyurupi nom-noman lanang wadon lagi pepasian ing panggonan linduk tur peteng. Lanang krempeng mau ngerem motore, ujare bisik-bisik marang Sariman. Bocah kae kalau ngono tulit ya yen mbanggel babatan wae krukupmu gonen supaya raimu ora ditepungi bocah kae. Sariman kober mandek mangu nanging dheweke wis kadung njegur senajan batine cengkrah nanging sidone Sariman jangkah nyedhaki nom-noman lanang wadon sing sajake lagi mendem kasmaran kuwi. Nyaluk rokok Mas, nggo tombol kecut. Luput ing pangira nom-noman sing lagi pepasian mau tanggap yen sing adepi kuwi Durjana. Dheweke njur nyaut krah klambine Sariman karo muwus antep. Ora usah basa-basi. Muni ngono nom-noman mau karo ndugang wedenge Sariman sakrosane. Sariman mundur gloyoran wis kadung klebus. Sariman banjur ngancap karo mbabitake clurite. Nom-noman mau njur prayitna sabetan clurite Sariman kasil diendoni kepara kanthi cepet bisa ngrebut gegaman saka tangane Sariman. Wet drep celurit ganti dibabitake ngarah Sariman kena nggon wetenge. Sariman ambruk ususe mbrodol getih mblabar nelesi lemah cengkar ing pinggire banjir kanal. Merui Sariman ngeblak kanthi weteng bedah. Lanang krempeng sing maune metangkrong ana sadel motore age-age ngeblas nanging lambene isih kober gumeremeng. Urip iku pancen kejem, mula kudu wani ngadepi tantangan. Sauntara kuwi sawise mungsuhe kapidara nom-noman pideksa jago silat iku penasaran kepengin nyumurupi rupane Durjana kuwi. Krukup rai banjur disebrat ing swasana remeng-remeng dheweke namatake rupane Durjana kuwi. Oh Kang Sariman, aku adimu Sarimin Kang. Ya Allah, yo kene kaya ngene kedadiane. Dumadakan nom-noman iku jerit lan ngrungkepi awake Sariman diruket kenceng lan diambungi. Jroning kahanan sekarat Sariman ngucap pegat-pegat, adikku Sarimin, uripku iku kudu wani ngadepi kanyatan. Diumpamake wong maju perang, aku wis kalah. Tresno jangkamu men adikku. Sabubare ngomong mengkono ambekane Sariman ngongsrong mripate merem dipet banjur les bumine Sariman peteng dedet total.